dengan istrinya sama sekali. Coba kamu biar dulu biar contohnya. Coba. Lima sito mustikane jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita ya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare ayo nganggo drama ngene kok mau aku tresna tenan jare jare Oh, saya Apa ya jare? omong sih jare Ayo. cahayu tenan jare Kalau mandai hilang. Piye. rasane Rasane piye, Dok? sewepel rasane